Juga sih barang apa musiknya dikasih satu bomber yang ada semua di sini. Yuk buat yang mau goyang bareng. Iya mana buat pasukan goyangnya di depan sana. Ibu, kok kipas-kipas? Coba Ramadan tentang kangenku iki Dewi Asmaratu omana aku iseng ngenteni Dina masa guru kok saja ngelingake nambahi kangenku saya gede nganti ke pati-pati sayangku saiki si ono nang kene kita akan selalu memadu cinta buaneng hatiku sedih neng hatiku hanya dalam mimpi rinolan wengi mata iki angal di ademake belang amang eselan manismu kapan ku bertemu sak kedip imoto wes marem hatiku coba rumahno tembak kangenku iki Dewi Asmaratu omana aku iseng ngenteni ombak segoro menambahi kangenku saya gede nanti ke pati-pati andaikan sayangku saiki isi ono neng kene kita akan selalu memadu cinta buaneng hatiku sedih neng hatiku hanya dalam mimpi inangan wengi mata iki angal di ademake belang amang eselan manismu kapan ku bertemu sak kedip imoto wes marem hatiku andaikan sayangku saiki isi ono neng kene kita akan selalu memadu cinta buaneng hatiku sedih neng hatiku hanya dalam mimpi rinalan bengi mata iki angal di ademake belang amang eselan
dalam mimpi. Rino lan wengi moto iki angal ding aramage mulai aman esem lan manismu kapan ku bertemu haep ing moto wis marem atiku kapan ku bertemu sak kedeping moto wis marem atiku.